Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten menika kula saha panjenengan sedaya badhe nyinau bab terjemahan. Nggih, minggu kepengker njenengan sampun nyobi ndamel suntingan nggih. Wonten saperangan ingkang sampun leres, wonten saperangan ingkang kedah revisi. Lajeng tagihan kangge minggu salajengipun inggih menika jenengan damel terjemahan. Supados caranipun damel terjemahan menika sae, leres, nggih kula suwun jenengan nyimak presentasi menika lan ampun kesupen mangke tanda swantenipun dipun klik nggih. Nggih, matur nuwun. Sadangunipun kuliah analisis manuskrip Jawi, njenengan sampun mangertos kados pundi caranipun damel panaliten filologi. Njenengan sampun nindakaken inventarisasi, deskripsi, transliterasi, saha suntingan. Nah, menika namung kirang kalih malih inggih menika terjemahan kalian analisis isi. Nah, terjemahan menika sejatosipun menapa? Monggo dipun lajengaken mbikak presentasinipun. Terjemahan menika sami kalian translasi. Panjenengan tentu kemawon sampun mangertos wonten kalih istilah malih sasanesipun translasi inggih menika transkripsi kalian transliterasi. Transkripsi menika nyalin saking aksara dhateng aksara ingkang sami nggih, menawi transliterasi menika alih aksara dados nyalin setunggal seratan dhateng seratan sanesipun nanging aksaranipun beda utawi alih aksara. Nah, tuladhanipun umpami naskah Jawi ingkang sinerat mawi aksara Jawa menika dipun salin nanging dhateng aksara Latin. Lajeng aksara Latin kasalin dhateng aksara Arab menika ugi transliterasi. Dene menawi translasi menika sami kalian terjemahan nggih. Kados ingkang sampun kula andharaken kala wau. Terjemahan inggih menika mindhah teges saking basa sumber dhateng basa sasaran. Nah, amargi terjemahan menika ngginakaken basa ingkang beda, saben basa menika gadah sipat ingkang beda ugi. Pramila terjemahan menika dados salah satunggaling lampahing filologi ingkang angel. Amargi menapa? Amargi pados ukara, pados tembung ingkang sami persis saking basa Jawi dhateng basa Indonesia kemawon menika ugi angel. Nah, cobi dipun pirsani tuladhanipun. Nah, tuladhanipun umpami wonten tembung saking basa Indonesia menika 5 orang. Nah, menika tasih kathah mahasiswa prodi pendidikan basa Jawa ingkang tasih klentu anggenipun damel terjemahan. 5 orang menika dipun terjemahaken 5 wong. Nah, menika boten saged dipun terjemahaken harafiah ngaten menika, tembung baka tembung boten saged, boten dados. Amargi basanipun dados basa Jawi nanging strukturipun tasih basa Indonesia. Nah, kedahipun 5 orang menika dipun terjemahaken menapa? Wong 5 menika ingkang leres. Sanes 5 wong, sanes 5 wong. Nah, menika klentu. Lajeng ingkang angka kalih. Menika nggih radi aneh nggih to? Mlebune metu ngendi? Menawi dipun terjemahaken harafiah dadosipun masuknya keluar mana. Lah sakjane arep mlebu metu. Nah, lajeng kedahipun metu menika dipun laras kalian kontekipun. Dados masuknya lewat mana. Ngaten menika. Dados terjemahanipun menika mboten namung gantos tembungipun.
nanging kedah dipun laras kaliyan konteksipun. Salajengipun wonten tembung lomba. Nah, lomba menika kathah ingkang gantos dados adu wasis menawi wonten ing basa Jawi. Napa sampun leres? Nah, menika ugi kirang trep. Amargi adu wasis menika wonten ing tataran kognitif. Menawi lomba menika lak saged ugi olah kaprigelan manah, olahraga sanesipun, menapa menika ugi adu wasis. Menawi adu wasis menika kados cerdas cermat. Nah, lajeng wonten istilah malih ingkang dipun damel inggih menika adu trampil. Dados wonten ing basa Indonesia menika namung setunggal tembung inggih menika lomba. Nanging menawi dipun terjemahaken wonten basa Jawi menika boten trep menawi namung setunggal tembung. Lajeng dados adu wasis kaliyan adu prigel. Nggih, saksanesipun bab lomba kala wau nggih ingkang dipun terjemahaken adu wasis saha adu prigel utawi adu trampil ugi wonten siap gerak. Nah, menika wonten menapa wonten ing upacara bendera. Nah, sakmenika wonten ing tlatah Ngayogyakarta lak kathah ingkang sampun upacara ngginakaken basa Jawi. Lajeng sedaya ingkang wonten ing upacara bendera menika kedah dipun gantos dhateng basa Jawi. Siap gerak, istirahat di tempat, lan sanes-sanesipun menika ugi radi angel, malah kepara angel sanget nggih pados padananipun wonten ing basa Jawi. Lajeng menika dipun wontenaken pandom utawi pedoman supados sedaya sekolah utawi institusi sanesipun ngginakaken pandom menika dados menawi upacara bendera menika sami aba-abanipun. Lajeng wonten ugi foto. Foto menika saking basa Inggris. Lajeng dados menapa menawi foto? Wonten ingkang dipun terjemahaken tedhak sungging, wonten ugi ingkang tedhak citra. Lajeng tanda tangan kalian cap jempol menika asring klentu nggih. Umpami tanda tangan menika dipun terjemahaken harafiah, tanda menika dados tondo, tangan nggih, tangan, tondo tangan. Cap jempol nggih, cap jempol. Nah, menika mangke dados mboten pas. Amargi tanda tangan menika tapak asma, cap jempol menika tapak asta. Nah, menika mboten sejajar nggih. Nanging menawi kontekstual menika leres. Lajeng menawi wonten ing skripsi latar belakang masalah. Nah, latar belakang masalah menika angel sanget menawi badhe dipun terjemahaken dhateng basa Jawi nggih. Latar menika dados longkangan. Belakang menika wingking. Masalah menika perkawis. Nah, mangke dados longkangan lajeng tambah wingking lajeng perkawis. Longkangan wingking perkawis nak malah aneh sangat menika. Nanging lajeng dipun padosi terjemahan ingkang langkung kontekstual saha bebas dados underaning perkawis. Wonten ugi ukara tergantung kepada kepribadian masing-masing orang. Nah, menika ugi angel sangat menawi dipun terjemahaken dhateng basa Jawi. Nah, menika amargi angel sanget pramila terjemahan menika ndamelipun biasanipun dangu nggih. Dangu amargi dipun waos malih madosi diksi ingkang pas supados maknanipun menika mboten ewah nanging ugi strukturipun saged kados basa sasaranipun. Inggih amargi damel terjemahan menika angel, pramila
Dados penerjemah menika kedah gadah sangu ingkang kathah. Paling boten gadah sekawan kompetensi. Ingkang sepisan inggih menika kompetensi linguistik. Dados penerjemah menika kedah mangertosi bab fonologi, morfologi, sintaksis, semantik lan sanes-sanesipun. Umpami nggih tuladha ingkang prasaja kemawon. Umpami wonten penerjemah menika badhe nerjemahaken tembung binuka. Lajeng pun padosi wonten bausastra utawi kamus. Nah, mangke mboten saged kepanggih. Amargi menapa? Amargi penerjemah menika mboten gadah sangu morfologi ingkang sae, ingkang mumpuni. Lah binuka menika lak saking tembung buka pikantuk seselan in. Nah, kedahipun anggenipun madosi wonten bausastra utawi kamus menika tembung lingganipun. Sanes tembung andhahan. Nah, menika gandeng ingkang nerjemahaken boten mangertos kados pundi proses morfologisipun tembung binuka, lajeng boten saged dipun terjemahaken kanthi sae. Lajeng binuka ngaten menika in menika aktif napa pasif? Badhe pun terjemahaken membuka, terbuka utawi dibuka. Nah, menika kedahipun menawi sangunipun bab morfologi menika mumpuni, mesti mboten badhe ewet, mboten badhe bingung. Amargi sampun mangertos menawi in menika fungsinipun kangge menapa wonten ing morfologi. Nah, ngaten menika tuladha ingkang prasaja. Ingkang angka kalih kedah gadah kompetensi pemahaman, yaitu kemampuan seorang penerjemah dalam memahami bahasa sumber dan sasaran. Kula kinten menawi jenengan menika sampun mangertosi basa Indonesia saha basa Jawi, kula kinten menawi badhe nerjemahaken dhateng basa Indonesia saking basa Jawi utawi sewalikipun, menika kula kinten nggih mboten badhe angel. Nanging jenengan kedah nglaras strukturipun. Nah, menika ingkang langkung angel. Amargi kata-kataipun tasih nerjemahaken tembung boko tembung kemawon. Sangu ingkang angka 3 inggih menika kompetensi reekspresi, yaitu kemampuan untuk memformulasikan ulang pesan dari bahasa sumber ke bahasa sasaran dengan tepat dan disesuaikan dengan aturan dan konvensi kebahasaan dari teks sumber. Nah, menapa malih ingkang jenengan terjemahaken menika teks ingkang awujud sekar. Menika langkung angel menawi dipun tandhingaken kaliyan teks ingkang awujud gancaran utawi prosa. Amargi jenengan menika kedah paham langkung rumiyin sekar menika maknanipun menapa, lajeng wosipun menapa, lajeng sekar menika biasanipun lak ical wuwuhanipun, ical tembung pangganengipun. Nah, jenengan kedah paham ingkang ical menika menapa, lajeng kados pundi caranipun mimbui malih. Nah, menika jenengan kedah saged. Lajeng kompetensi sebagai decision maker, yaitu kemampuan untuk memilih kata yang tepat dan sepadan dalam bahasa sasaran. Nggih, kados kula wau ingkang sampun kula andharaken nggih, menawi lomba menika jenengan milih menika badhe kula terjemahaken adu wasis napa adu trampil. Menika jenengan lak kedah ningali lombanipun. Nah, jenengan kedah dados decision maker. Oh, iki arep tak terjemahke adu wasis apa tak terjemahke adu trampil. Nah, jenengan kedah damel keputusan. Nah, menika nggih mboten gampil nggih. Amargi umpami wonten ing kamus utawi bausastra menika biasanipun tembung setunggal tembung menika tegesipun mboten namung setunggal.
Nanging saged gangsal, saged 6, malah wonten ingkang tegesipun menika 11. Nah, menawi sampun manggihi ingkang kados makaten, jenengan menika kedah dados decision maker. Saking 11 tembung menika, pundi ingkang jenengan piji, pundi ingkang kedah jenengan pilih. Nah, menika adhedhasar jenengan menika sampun mangertos wonten teks menika ngrembak bab menapa, lajeng konteksipun kados pundi. Nah, menawi sampun pono bab menika, jenengan boten badhe kewetan utawi kangelan milih saking 11 makna kala wau ingkang badhe pun piji, ingkang cocok badhe kangge terjemahan teks jenengan menika ingkang pundi. Metode terjemahan menika paling boten wonten 3 nggih, menika ingkang prasaja. Jenengan ugi saged mriksani wonten ing buku ingkang sampun kula upload wonten Bismart. Menika paling boten wonten 6 nggih. Nanging menika kula pendet teori ingkang dipun pilah dados 3 kemawon ingkang asring dipun ginakaken wonten ing skripsi filologi. Ingkang sepisan inggih menika terjemahan lurus. Terjemahan lurus menika nerjemahaken tembung mbaka tembung ingkang paling celak kalian aslinipun. Nanging terjemahan menika kadangkala boten laras nggih kalian konteks. Tuladhanipun, umpami jenengan manggihaken teks lajeng wonten seratan udan tekek. Nah, menawi udan tekek menika dipun terjemahaken lurus utawi harafiah dhateng basa Indonesia dados hujan tokek. Nah, ingkang dipun maksud udan tekek menika lak sanes hujan tokek, lajeng wonten kewan-kewan sami mandhap sedaya kados jawah ngaten lak mboten nggih. Mboten saged. Dados menawi wonten ing konteks udan tekek menika mboten saged ngginakaken terjemahan lurus. Mangke beda maksudipun. Lajeng menawi wonten ing basa Inggris menika wonten udan ingkang dipun wastani cats and dog. Nah, udan ingkang cats and dog menika menawi dipun terjemahaken lurus utawi harafiah dados hujan kucing dan anjing. Nah, menika nggih mboten cetha, dados mboten saged laras kalian kontekipun amargi ingkang dipun maksud udan cats and dogs menika udan ingkang deres sanget. Nggih, menika kedah dipun kontekstualisasi. Nggih, ngginakaken terjemahan ingkang nomor kalih, terjemahan isi atau makna. Nah, menika supados ingkang maos terjemahan menika cetha. Oh, sing diarani udan cats and dog iki maksude iki udan sing terus banget, dudu udan kucing dan anjing. Nah, ngaten menika. Lajeng menawi wonten ing terjemahan isi menika ugi angel. Lajeng saged ngginakaken terjemahan bebas. Terjemahan bebas menika biasanipun dipun angge kangge nerjemahaken puisi, lajeng karya-karya fiksi. Amargi menawi namung dipun terjemahaken ngginakaken metode terjemahan lurus utawi terjemahan isi, mangke kadangkala nilai estetika ingkang wonten ing karya fiksi menika dados ical. Dados pesan utawi makna utawi raos ingkang kamet ing geguritan umpami wonten aslinipun geguritan menika sasampunipun dipun terjemahaken lajeng ical. Sasampunipun terjemahan menika dados lajeng mangke kantun nyerat asiling terjemahan. Teknis penyajian terjemahan menika wonten 3, inggih menika interlinear, berdampingan, kalian dikumpulkan terpisah di belakang. Nah, menika tuladhanipun caranipun nyerat teknis interlinear nggih. Dados setunggal baris menika kaserat
saking teks ngangge bahasa sumber, lajeng ngandhapipun menika lajeng kaserat basa sasaran utawi terjemahanipun. Teknis ingkang angka kalih inggih menika teknis berdampingan. Lah teknis menika ingkang paling asring pun angge wonten ing skripsi-skripsi nggih. Dados menika dipun jejeraken ingkang sisih kiwa menika asiling transliterasi utawi asiling suntingan, lajeng ingkang sisih tengen menika terjemahanipun. Menika supados para pamaos menika lajeng saged nandhingaken pundi to ingkang asil transliterasi wonten teks lajeng pundi terjemahanipun. Menika tulodo aplikasi metode terjemahan wonten ing teks prosa nggih. Aslinipun menika kula nuwun menika serat Yuswa Widodo inggih kawruh umur panjang. Anyariosaken wanci dawahing wiji ingkang kuwasa mahanani panjang celaking yuswanipun putra ing tembe. Menawi ngginakaken terjemahan lurus menika mangke dados ngaten. Kula saya nuwun terima kasih. Saya terima kasih, ini tulisan Yuswa Widodo, yaitu pengetahuan umur panjang, menceritakan waktu jatuhnya biji yang kuasa menerangkan panjang dekatnya umurnya anak di esok. Nah, kata-kataipun mahasiswa menika asiling terjemahan kados terjemahan lurus menika. Dados strukturipun boten cetha. Lajeng terjemahanipun menika boten milih diksi utawi tembung ingkang pas, ingkang kontekstual. Nggih namung dipun terjemahaken kemawon tembung baka tembung. Pokoke saka basa Indonesia wis dadi basa Jawa. Ngaten. Nah, menika menawi dipun waos menika ganjel sanget. Boten disaged dipun mangertosi maknanipun menika menapa. Salajengipun inggih menika terjemahan isi. Cobi monggo dipun pirsani sesarengan. Menika kula nuwun menika boten lajeng dipun terjemahaken kula saya nuwun terima kasih nanging permisi. Nah, menika sampun nedahaken bilih menika terjemahan ingkang kontekstual. Menika serat Yuswa Widodo. Nggih, menawi menika sami nggih saged dipun terjemahaken kata per kata. Lajeng bedanipun menika dipun sukani titik, menawi aslinipun koma nggih. Lajeng serat ini berisi menika boten wonten ing aslinipun. Nah, menika dipun tambahi subjek supados langkung cetha. Serat ini berisi tentang ilmu panjang umur. Nah, menika dipun tambah menika boten napa-napa supados langkung cetha subjekipun menapa. Nah, anggenipun nambah menika namung winates nggih. Menika saged nambah subjek ingkang dilesapkan, saged nambah tembung panggandeng, saged ugi nambah wuwuhan lan sanes-sanesipun. Salajengipun menceritakan waktu jatuhnya nutfah. Nah, nutfah wonten aslinipun menika wiji. Wiji menawi terjemahan lurus menika namung dipun terjemahaken biji. Nanging menawi terjemahan isi menika sampun kontekstual. Nah, wiji ing mriki menika tegesipun menapa? Tegesipun inggih menika nutfah utawi benih manusia. Amargi menika nyariosaken bab anak nggih. Dawahing wiji ingkang kuwasa mahanani
Mahanani menika saged menerangkan, mempengaruhi. Nah, menawi wonten ing terjemahan isi menika sampun dipun pilih diksinipun. Menika langkung sae menawi mempengaruhi. Amargi mahanani menika saged menerangkan, saged ugi mempengaruhi. Lajeng panjang celaking. Nah, celak menika menawi terjemahan lurus dekat. Nanging mboten kontekstual, amargi menawi basa Indonesia menika panjang pasanganipun pendek. Dados panjang pendeknya umur seorang anak di masa depan. Nah, putra menika menawi namung anak menika kirang sae nggih strukturipun dados dipun tambah seorang anak di masa depan. Nah, mangke ingkang panjenengan damel menika terjemahan isi ingkang kados mekaten nggih. Metode terakhir adalah metode terjemahan bebas. Nah, wonten ing terjemahan bebas menika boten kaiket sanget kalian struktur, kalian urutaning tembung utawi urutaning ukara nggih. Nanging wonten ing terjemahan bebas menika langkung mardika. Dados wonten terjemahan bebas menika wonten interpretasi, lajeng kadangkala sampun dipun ungkret tembungipun, lajeng dados intinipun kemawon. Nah, tuladanipun serat Yuswa Widodo yang berisi ilmu atau ajaran agar anak yang akan dilahirkan berumur panjang. Menika mboten nyimpang saking aslinipun, nanging menika dipun pendet sarinipun dados kados ingkang sampun kula waosaken kala wau. Lajeng kados pundi lampahipun damel terjemahan supados saged sae. Nah, ingkang sepisan jenengan menika kedah maos rumiyin, mboten namung sepisan nggih. Cobi dipun waos makaping-kaping ngantos jenengan menika paham, ngantos jenengan menika saged nyepeng menapa ingkang dipun maksud wonten ing teks menika. Sejatosipun wosipun teks menika menapa, sasampunipun jenengan pikantuk pemahaman, lajeng mangke dipun pirsani malih tembung mboko tembung. Kenging menapa terjemahan menika angel? Cobi jenengan pirsani prosesipun. Menika wonten source language utawi bahasa sumber. Nah, mangke lajeng wonten proses wonten ing tengah menika. Nah, menika jenengan ingkang kedah mangertosi menapa makna ingkang kamot ing bahasa sumber. Nah, jenengan sampun manggihaken utawi discover makna, lajeng jenengan menika kedah ngiling makna menika ngginakaken basa ingkang beda. Dados menika jenengan proses rumiyin wonten pemikiran, lajeng mangke diungkapkan kembali dengan bahasa yang berbeda. Tuladanipun menawi badhe damel terjemahan teks sekar nggih. Teks sekar menika kathah ngginakaken tembung-tembung ingkang sampun arhais, sampun frozen. Kadangkala kula panjenengan sedaya ingkang gesang ing era menika sampun boten mangertos dados tembung menika tegesipun menapa, lajeng menika tembung lingganipun menapa malih wonten ing sekar menika kadangkala wuwuhan dipun icali, lajeng tembung panggandeng ugi dipun icali. Pramila saged kagambaraken wonten ing gambar ingkang tengen menika katon ruwet nggih, ketingal ruwet sanget. Nah, tugas penerjemah menika damel ingkang ruwet menika dados cetha terang terwaca saengga ingkang maos asil terjemahan menika senajan saking basa sumberipun menika radi ruwet, kedah cetha wonten ing basa sasaran.
Tuladhanipun wonten ing teks sekar ingkang kapacak ing ngandhap menika. Dados teks sekar menika sadèrèngipun dipun damel terjemahan kedah dipun damel parafrase langkung rumiyin. Lajeng kados pundi caranipun damel parafrase? Cobi pirsani teks menika. Njenengan tingali rumiyin tembung-tembung ingkang boten limrah ing padintenan. Cobi larik setunggal. Menika ingkang boten limrah ing padintenan menika meh sedaya nggih Jati, Wasito, kaliyan Rini. Nah, menawi wonten ing parafrase menika, senajan jenengan pirsa tegesipun, menika ugi kedah dipun gantos tembungipun. Amargi jenengan pirsa tegesipun, boten mesti tiyang sanes menika mangertos. Saking teks kala wau kepanggih tembung-tembung ingkang boten limrah dipun ginakaken ing padintenan. Lajeng tembung-tembung menika jenengan gantos menawi wonten sinonimipun ingkang langkung limrah nggih sinonimipun. Menawi boten wonten nggih jenengan andharaken radi panjang boten napa-napa. Umpami Jati menika dipun gantos sejatine. Wasito dipun gantos pitutur. Rini menika tegesipun wong wadon. Nah, jenengan damel ngaten menika sedaya ingkang boten limrah ing padintenan. Jenengan gantos tembung-tembung ingkang populer utawi limrah kaginakaken. Nanging kedah ngatos-atos menawi madosi wonten ing kamus. Menawi menika tembung andhahan kata jadian ingkang sampun wonten wuwuhanipun sae menika ater-ater seselan utawi panambang menika kedah jenengan padosi tembung lingganipun rumiyin. Menawi boten jenengan padosi mangke wonten ing bausastra utawi kamus menika boten badhe kepanggih. Ini adalah hasil langkah pertama, dapat kita bandingkan ya. Jatine sudah diganti sejatine, Wasito sudah diganti pitutur, dan Rini sudah diganti wong wadon. Tetapi ini belum bisa disebut parafrase yang baik. Karena apa? Karena masih kaku. Jadi hanya kata-katanya saja yang sudah kita mengerti, tetapi strukturnya masih belum lengkap, dan seperti ini masih bisa disebut ini masih teks puisi. Langkah kedua dalam parafrase adalah memunculkan kembali kata-kata yang dihilangkan atau dilesapkan. Misalnya subjeknya hilang, atau kata depan, atau kata hubung. Contohnya sebagai berikut. Ini adalah hasil langkah kedua dalam parafrase, menjadi seperti ini. Sejatine pitutur wong wadon. Nah, ini ada yang hilang di sini. Kemudian kita tambah menjadi sejatine pitutur kanggo wong wadon iku. Nah, Anda bisa melihat yang ada di dalam kurung ini adalah tambahan yang tidak ada dalam teks asli. Bisa dilihat pula bahwa tambahan-tambahan ini hanya untuk memperbaiki struktur saja, tidak boleh menambah yang tidak ada dalam teks asli, tidak boleh mengurangi, apalagi sampai merubah makna. Kemudian langkah ketiga adalah dengan menambahkan tanda baca dan menyusun kembali kata-kata sehingga menjadi kalimat yang efektif dan jelas. Karena tadi masih dalam bentuk puisi, kita harus merubahnya menjadi prosa. Hasilnya seperti ini. Hasil kerja langkah ketiga dalam parafrase adalah merubah bentuk puisi menjadi prosa. Bisa dilihat hasilnya.
Di dalam teks prosa ini, kita juga menggunakan tanda-tanda baca yang berlaku dalam teks prosa pada umumnya. Juga penggunaan huruf kapital di awal kalimat, penggunaan titik, penggunaan koma, dan lain-lain. Kita harus menyusun kalimat itu dengan struktur yang baik dan benar. Dan jika memungkinkan, maka kita menyusun kalimat juga berdasarkan kedudukan kata atau frasa atau klausa dengan urutan subjek, predikat, objek, keterangan. Kemudian hasilnya menjadi seperti berikut. Sejatosipun pitutur kangge tiyang estri menika ing jaman kina saha jaman samangke boten wonten bedanipun. Sejatosipun pitutur kala wau kangge njagi para wanita supados suci saha wilujeng kalis saking kajilakan. Hasil parafrase adalah dalam bahasa yang sama dengan teks asli. Sekali lagi, hasil parafrase adalah dalam bahasa yang sama dengan teks asli, hanya bentuknya saja yang berbeda. Jadi, Anda bisa menyajikan hasil parafrase itu dalam bahasa Jawa tingkat tutur ngoko maupun kromo. Yang dipilih sebagai contoh di sini dirubah dalam tingkat tutur kromo. Tetapi jika dirubah dalam tingkat tutur ngoko juga diperbolehkan. Langkah keempat adalah dengan menerjemahkan teks. Apa yang diterjemahkan? Yang diterjemahkan adalah hasil parafrase yang sudah kita buat. Jika suatu sekar atau tembang sudah diparafrase, maka akan sangat mudah untuk membuat terjemahannya. Kita lihat di sini, tadi hasil parafrase atau hasil langkah ketiga adalah ini, sejatosipun pitutur kangge tiyang estri menika ing jaman kina saha jaman samangke boten wonten bedanipun. Sejatosipun pitutur kala wau kangge njagi para wanita supados suci saha wilujeng kalis saking kajilakan. Nah, ini yang kita terjemahkan ke dalam bahasa Indonesia menjadi seperti berikut. Sesungguhnya, nasihat untuk para wanita di zaman kuno dan di masa mendatang tidak ada bedanya. Sesungguhnya, nasihat tersebut untuk menjaga para wanita agar suci dan selamat terhindar dari celaka. Yang terakhir dalam langkah penerjemahan adalah kita membuat catatan terjemahan. Apa itu catatan terjemahan? Catatan terjemahan adalah catatan yang berisi kata atau istilah yang tidak bisa diterjemahkan. Misalnya, dalam teks berbahasa Jawa itu ada kata dandang kulo. Nah, maka ini tidak bisa diterjemahkan karena ini adalah nama jenis tembang mocopat. Tidak bisa diterjemahkan dandang itu artinya apa, kemudian gulo apa. Tidak bisa. Kita pertahankan saja dandang gulo, tidak diterjemahkan, namun diberi catatan terjemahan. Seperti apa bentuk catatan terjemahan itu? Kita lihat. Bentuk catatan terjemahan adalah seperti ini. Ini adalah terjemahannya. Kemudian Anda lihat yang diberi italik atau dimiringkan, itu nukat gaib, karena itu adalah istilah khusus dan tidak bisa diterjemahkan. Jika diterjemahkan pun, maka maknanya akan menjadi berbeda. Kenapa ada angka 14 di sini? Karena di sini si penulis sudah membuat 14 catatan terjemahan. Jadi dalam teksnya itu sudah 14 kata atau klausa yang tidak bisa diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia. Ini dimulai dari angka 1.
angka 1. Kemudian catatan terjemahan itu juga diurutkan 1, 2, 3 seperti ini. Ini adalah aslinya, yang di atas itu terjemahannya, yang di bawah adalah catatan terjemahannya. Sama nomor 14, kemudian diterangkan. Nah, untuk menerangkan catatan terjemahan ini, Anda harus mengutip dari kamus atau dari kajian teori dari buku atau jurnal. Tidak boleh berdasarkan pengetahuan Anda sendiri, karena kita harus memberikan terjemahan yang valid kepada pembaca. Terima kasih sudah menyimak presentasi ini dari awal sampai akhir. Untuk selanjutnya, silakan berlatih untuk membuat terjemahan dari teks Anda masing-masing. Format terjemahan sudah saya upload dalam Bismart. Terima kasih.